Kita kembali berduet muat duel maul maut judulnya sabar segalanya Kang Mas. sabar segalanya. Wong urip ning alam kedoyanan perlu sing arane sabar panarima ya boleh jaya kang kuasa nok Devi Nggih Kang Mas. baka wong sabar iku pasti lu luar biasa. Amin. Moga-moga kelakon bisa barengan ya Kang Mas. Ya iya nih kan dihajar bestai eling wong sabar segalane kali ganeng tinemu dalane najan pegel lan keselunggune beli percuma Kang Mas sun bisa kelakone kelakon dadi jodohone wong jodoh mah beli weruh kapan tekane jenok rokaken pripun Kang Mas. pirang wulan lawase pirang tahun jamane rasa pegel sengarep-ngarepe ujian syukur alhamdulillah karo Kang Maha suci mulia laksana bareng segenap bener bikin begini Bener spesial kanggo fans setia Ocol Dut Devi official Manual Channel. Yes. Ya ede tobat semoga terhibur selalu untuk semuanya. Alah sewise sabar kari belajar ikhlas benul Kang Mas. sewise ikhlas kari nunggu rezekine bae jenok Dev. Iya bener ya Allah. Oh kayak konon ora gampang Apa je? yen wong kepengin bunga nok Devi Kudu gelam nglakoni barang sing susah Mas Ocol. kayak contoh niku barang sing susah ki kayak dari operator ki Aja sabar ya Mas. susah Aja sabar. ora gampang yen wong kepengin seneng nok Devi Kudu gelam nglakoni laraning weteng Mas Ocol. Durung ya. Muga-muga sawise kita bunga aja pada kita sulaya. Moga-moga sawise kita seneng segala suka duka bareng-bareng. Eling wong sabar segalane sabar ninganan kali ganeng tinemu dalane oh Pak najan pegel lan keselunggune Raden Kosimik beli percuma Kang Mas Raden Kosi sun bisa kelakone kelakon dadi jodohone
ibarat wowoan manok. Ibarat bawan pula sebagai apa nih Mas? Senok sing dadi wo aple. Sampean Kita sing dadi menusane. terus Ya kamar di badogi bae orang Kaldina. Konon kuno. Ya beli ga. Lamun senok sing dadi apa nih? dadi motor. Kang Masnya dadi Kang apa? Ocol sing dadi polisine. Hampir ditilangi bae. Tilangi bae konon. Ora gampang yen wong kepengin bunga nok depi Kudu gelem lakoni barang sing susah. Aduh Kang Ocol, sing susah-susah sing angel kunok. ya iya bagian orang papa susah dikit. Konon ya. Ora gampang yen wong kepengin seneng nok depi Kudu gelem lakoni larani weteng Kang Ocol. Moga-moga sawise kita bunga aja pada kita sulaya. Moga-moga sawise kita seneng segala suka duka bareng-bareng. Eling wong sabar segalane. Galigane dinemu dalane najan pegel lan keselunggune beli percuma sun bisa kelakone dadi jodohne. Yaniku KM Mutiara Jaya nok Zianas nok Laila sareng nok Litzia Mama Pera Kang Ali sing duwe wadagan dasare masih demen yo man. Wong muara angke berkah selalu ya. Dasare masih demen buktine masih kangen. Kadang-kadang hati kelayu tahan rasa pengen ketemu kepaksa pisah duduk putus ning dalan kepaksa pisah mungkin karena suratan asik inget waktu pisahan tangisan barengan beli sadar nangis ning pangkonane kien cuma tinggal bayangane tarik KM Mutiara Jaya nok Janas nok Laila nok Rizia Mama Pera Kang Ali sing duwe wadagan
Spesial kasih kanggo yang punya muara angke. Sing teketuni, sing teklamuni, cinta sejati sayang ora dadi siji. Alah KM Mutiara Jaya nok Zanas nok Laila. Memang jodoh pati kuasa ilahi, najan wis ngucap janji ora pasti dadi siji. Sing tabah okasi aja cilik api, cinta kang sejati tetep abadi. Dasare masih demen, buktine masih kangen. Kadang-kadang hati kelayu, beli tahan rasa pengen ketemu. Senggol maning yuk anggo sing duwe KM Mutiara Jaya nok Zanas nok Laila nok Rizya Mama Vera Kang Ali sing duwe wadagan. Alah lagune khusus syahdu melenu jare wong bahasa kita memang lenu. Ampun DJ berkah selalu ya kanggo keluarga besar. Memang jodoh pati kuasa ilahi, najan wis ngucap janji ora pasti dadi siji. Sing tabah okasi aja cilik hati, cinta kang sejati tetep abadi. Dasare masih demen, buktine masih kangen. Kadang-kadang hati kelayu, beli tahan rasa pengen ketemu. Ampun lagu deh nyesak di hati jadi kan. Ajak lalen jenok nokdas ya, nokdas wong kombayana sawer aja berungkulan goyang sing duwe kombayana. Setitik orang nyangka yen batur arep tega, murat tangan nutup mata nunggu lengere kita.
Nokdas sing dia kombayana digoyang maning. Wong wadon sing tek sayang arep direbut ning adegan. Setan apa sing rasuki demani wong duwe laki. Jauh kian kita ngalami duwe rapi ana sing demani. Wong kombayana Nokdas digoyang. Hoba koko dalan gotak 500.000. Nokdas wong kombayana hajar. Batin remuk nangis blik rasa sun sadar nang asine banyu mata. Sadar ampun. Gaya langkah wong wadon sejen rapine batur dianggap sajen. Apa sirah beli duwe sebur rapine kita arep direbut. Wong wadon sing tak sayang arep direbut ning adegan. Setan apa sing rasuki demeni wong duwe laki. Sing demani. Kita tarik maning sing dua lagu Nokdas sing dua kombayana ya. Wong kombayana dihajar jadi Desti. Aye jos. Koko kuningan maraki maning Nokdas ampun. Nangis blik rasa sun sadar nang asine banyu mata. Wong kombayana Nokdas. Gaya langkah wong wadon sejen rapine kita dianggap sajen. Apa sirah beli duwe sebut rapine kita arep direbut. Wong wadon sing tak sayang arep direbut ning adegan. Setan apa sing rasuki demeni wong duwe laki. Jauh kian kita ngalami duwe rapi ana sing demani. Thank you disuwun karena demen hardem ya. Sayang apa wis beli demen
wasik di Blonyon Dingin Besti. Semoga berbahagia selalu kanggo Ayudi sareng Nokjia. Salah disewoti bener disalai sayang apa wis plidemen urip serba salah lanjut nambah lara demen kalah karo demen gak kalah bang kenang melas maju dengan Ayudi ya iya demennya hilang karena rasa melas rasa sayang ono dengan sing penting doa terbaik kanggo Ayudi lan Nokjia ya. Tiwa sabar sun tetutu gena karena sun rasa demen sirah rela bagian batine digawe lara rela najan nangis pura-pura senyum padahal hati sun hancur karena ngerasa sun emong pisalan sirah pasrah urip serba salah lanjut nambah lara demen kalah karo demen di Blonyon Maning Besti. Wong hubunganku sing saling sinkron sing saling melengkapi bakal lanangnya dua salah wadune kuduk ngalah bakal wadune dua salah lanangnya kuduk ngalah konon ninganan Besti di Blonyon tentunya. Tiwa sabar sun tetutu gena karena sun rasa demen sirah rela bagian batine digawe lara rela najan nangis pura-pura senyum padahal hati sun hancur karena ngerasa sun emong pisah lan sirah pasrah salah disewoti bener disalai sayang apa wis plidemen lamun di demen ngomongan demen yang ngomong aja dong urip serba salah lanjut nambah lara demen kalah karo demen. Terima kasih.
masa tegawe bagus belange tertutupi rumah Sundeman nganggo ati ada wong tulus spesial untuk anda semuanya. Buat para pahlawan devisa yang ada di luar negeri, seluruh ASEAN, sehat-sehat selalu di sana ya. Sikat. Nerima lara wis teglakoni rumah sawung cinta bagian maklumi senajan wong larang bisa kuat waktu karang pasti netes banyu mata yen wadone beli setia. Tulus nang apa bolehlah kayak sia-sia kita setia kita memang blon yen wis temeni wong wadon tapi kira sini kita wong tulus bagian lara. Ciri-ciri wong tulus iku wong yang pendek, rambutnya kayak Ultraman, miring sebelah, nganggo kacamata. Ki wong tulus ki. Oh, beli percaya sudah kok. Asik. Wong tulus ki kita sing wong tulus sing plesat tegawe bagus belange tertutupi rumah Sundeman nganggo ati apa Daryem pokoknya damar cempor Bokai damar, bokai damar, bokai damar, bokai damar, bokai damar, bokai damar terus. Ikhlas menerima hubungan digawe lara karena gedene cinta sun rela berkorban banyu mata. Setia kudu bahagia tapi wong setia wis pasti loro wong tulus nang apa bolehlah kayak sia-sia hati setia kita memang blon yen wis dikenyot wong wadon tapi kena sile kita wong tulus bagian lara. Bokai damar mata nih kayak damar kaki jangan bokai damar ayo bokai damar
Bokai damar, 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 bokai damar terus. Kita si wong tulus, sing blesak tegawe bagus, belange ditutupi, sundemen nganggo ati. Bos beras cilik sing duwe Alpa Putra, sing duwe Alpa Putra, bos beras cilik sing duwe Alpa Putra, bos beras cilik, bos beras cilik, bos beras cilik terus. Ikhlas nerima hubungan digawe larang, karena gedene cinta sun rela berkorban banyu mata. Jalinan setia duduk bahagia, tapi wong setia wis pasti lara. Bos Brasilik wong tulus nang apa oli lara nok wawas, kayak sia-sia kita setia. Nok wawas, nok wawas, nok wawas, nok wawas memang teon yen wis kenal ning nok wawas, tapi biyen asline kita wong tulus bagian larang. Nok wawas, iya, nok wawas, Kiani, Kiani, nok wawas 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 terus. Kita sing besak tegawe bagus, belange tertutupi masa sundemen nganggo ati. Nok awas, ajar nok awas. Ikhlas nerima hubungan digawe larang, karena gedene cinta sun rela berkorban banyu mata. Jalinan setia duduk bahagia, tapi wong setia wis pasti larang. Wong tulus nang apa oli wawas, nak wawas, nak wawas, kayak sia-sia kita setia. Nak wawas, nak wawas, kita memang belum yen wis kenal ning nok wawas, tapi kieu asline kita wong tulus bagian larang. Arranger apiknya dari Bang Eri Berbobot. Cekidot kita dengarkan, dan semoga lagunya membuming besti di Blonyon di konon kuno. takdir cinta sing terima.
jan tulus demen oli lara, rasa sayang dibales kecewa, sayangnya dibalas karo kekecewaan. Pastine ngucapaken sabar kanggo Mas Kample Mas ya. Mungkin kita terlalu baperan ning wong wadon sing duwe perasaan, tapi nang apa ngupai peluang, nang apa jenok ngupai peluangku ya empuningan. Bahagia lahir batin buat Mas Kample di Blonyon dingin. Yo man. Kenen temen sing terasa kaken setiap menali cinta durung pernah nemu bahagia. Tobat di Blonyon Besti. Tersangka temenan ternyata guyonan, dolanan perasaan mung dianggep cuma serempan, ngisi waktu kosonge yen lagi sepi atine. Mungkin kita terlalu baperan ning wong wadon sing bli duwe perasaan, tapi nang apa ngupai peluang. Baka wong wadon model mengkonon luruh sing sejene Mas Kample, wong meteng pirang-pirang wong bayan beli kurang. Ya ya beli kan ake wong wadon ayu nih kan zaman skin mah menang skincare ya beli kan. Kenen temen sing terasa kaken setiap menali cinta durung pernah nemu bahagia. Tersangka temenan ternyata guyonan, dolanan perasaan mung dianggep cuma serempan, ngisi waktu kosong
sepi atine. Mungkin takdir cinta sing terima, najan tulus demen oli lara. Rasa sayang dibales kecewa. Tobat anggo sing nang perapatan eretan wetan jenengan. Jare cuma baturan nang apa mesra bisa, asare lanang beli akale belak beli gawe nyemengi. Nanang gali disenggol arep alasan apa maling ketang kebasa, atur engko pura-pura biasa selingkuh cinta. Wanini dosa Nok Naira Mbak Yo sing paling eman dewek gowong eretan khususnya kanggo sing ana ning perapatan eretan wetan ya. Disenggol dalam gawe jos. Demen kang tunggu deman kula beli nemen-nemen aja kegila-gila kula dianggap apa. Yo man wate watu karang hancur karena badai, ibarat cinta kula rusak yang dilelara. Cinta dirunjang batur hati sun hancur. Arep alasan apa maling ketang kebasa, atur engko pura-pura biasa selingkuh cinta. Wanini dosa siji maning kanggo nanang gali senggol kanggo Nok Naira Mayo sing paling eman dewe spesial kanggo eretan khususnya kanggo sing ana ning perapatan eretan wetan. Ampun Besti demen kang tunggu deman kula beli nemen-nemen aja kegila-gila kula dianggap apa. Wate watu karang hancur karena badai, ibarat cinta kula rusak yang dilelara. Cinta dirunjang batur hati sun hancur. Jare cuma baturan nang apa mesra pisan, dasare lanang pelit akale belak beli gawe nyemengi. Tobat
pesan apa maling ketang kebasa atur engko pura-pura biasa selingkuh cinta wanini dosa. Tobat. Ampun DJ. Goyang mas. Mamilan Papi Cantika, Mamilan Papi Arjuna sing dua lagu. Kenang apa kita demeni sirah, padahal baru seno wis rumah tangga, tapi ati beli bisa kanggo dibohongi, angger tetep maksa najan wis duwe laki. Maksa aja bagian dua laki dua rabi gini kan. Ampun ada wong demenku ya. Pribasane wong demen selalu kekatonen, inget bae ning seno selalu kebayang, tapi nyatane cinta gawe gelap mata. Mung bisa demeni dipisan duweni. Mamilan Papi Cantika sing dua lagu sareng Mamilan Papi Arjuna jenenganan Besti. Tuh porsinya melorot bae, ampun Gusti. Hajar yo. Nang apa kudu terjadi demen wong duwe laki, bisa jadi siji cuman tek pendem ning ati. Ampun goyang je Mamilan Papi Cantika, Mamilan Papi Arjuna di Hajar Besti. Kakang gak ngerasa seno wis duwe keluarga, cuma bisa mandeng, mungkin bisa bareng. Najan maksa angger beli bisa sunutupi rasa. Pribasane wong demen selalu kekatonen, inget bae ning kakang selalu kebayang, tapi nyatane cinta gawe gelap mata. Wong bisa demeni dipisan duweni. Ajar maning goyang di Besti. Mamilan Papi Cantika, Mamilan Papi Arjuna sing dua lagu goyang. Nang apa kudu terjadi demen wong duwe laki,
dadi siji cuman tek pendem ning ati. Lagune ampun besti goyang maning jos. Kulaga ngerasa senopis duwe keluarga cuma bisa mandeng beli mungkin bisa bareng najan maksa angger beli bisa sunutupi rasa kenang apa kula demeni sirah padahal weruh seno wis rumah tangga tapi ati beli bisa kanggo dibohongi angger tetep masa najan wis duwe laki. Thank you. Sepisan sun nyayangi selawase ora lali kebayang kepayang ning kasih tersayang seumur kembang beli bakal ilang. Spesial buat keluarga besar Pak Haji Trisno, Bos Layangan, Karanganyar Gang 24 Indramayu, Nok Bela Azwan, Nok Tika, Nok Ria di Blonyon dingin. Sing lagi kepayang tobat. Pikir pusing awak jadi kering mikiri cinta nusuk dada kerasaning jiwa kepana asmara tetes ketilan banyu mata titik kasih sayang dan cinta sayang tulung aja ninggal lunga aja nih galung aja nok. Awan bengi sun selalu tekanti pujaan ati sumpah mati ora bakal ganti cuman senop siji digawa turusin lali pangan rasane orang ngeli sayang tulung aja luruh ganti. Spesial kanggo Pak Haji Trisno, keluarga besar Bos Layangan Karanganyar Gang 24 Indramayu, Nok Mela Ajwa, Nok Tika, Nok Ria di Blonyon. Sepisan sun nyayangi selawase ora lali Allah sepisan sun nyayangi
tersayang, seumur kembang beli bakal ilang. Beli bakal ilang wong ayu di Geboy di Blonyon. Awan bengi sun selalu tekanti pujaan ati, sumpah mati ora bakal ganti cuman ayang siji. Digawa turu sumra lali mangan rasane ora ngeli, sayang tulung aja luru ganti. Geboy maning di Blonyon kanggo keluarga besar Pak Haji Trisno, bos layangan Karanganyar Gang 24 Indramayu Nok Mela Ajuan Nok Tika Nok Ria Tobat. Sepisan sunyayangi selawase ora kasih tersayang, seumur kembang beli bakal ilang. Di Blonyon pikir pusing awak jadi kering mikiri cinta, nusuk dada kerasaning jiwa kepana asmara, tetes ketilan banyu mata bukti kasih sayang demi cinta. Sayang tulung aja ninggal lunga. Sikat sayang di Blonyon maning kanggo bos layangan keluarga besar Pak Haji Trisno yang punya Karanganyar Gang 24 Indramayu. Awan bengi sun selalu tekanti pujaan ati, sumpah mati ora bakal ganti cuman senok siji. Digawa turu sumra lali mangan rasane ora ngeli, sayang tulung aja luru ganti. Alah, lagune sing lenu syahdu. Mang Udin Nok Winda kita manusia duwe rencana Gusti Allah
tapi karena paksaan wong tua lan kan niat gawe lara lan kan niat nyanati cinta. Oh sayang jaluk ampuran, dihajar yuk kanggo Mas Andi yang punya Brebes bareng yang punya Warteg Barokah, yaitu disenggol nok Windalan Mang Udin. Kehendak wong tua yen ora nuruti supata anak durhaka. Alah raga bisa direnggut, cinta bisa direbut, kasilan saya cuma kanggo sampean. Usapi banyu mata sing ikhlas lan nerima. Kula duduk pengen kula tapi karena paksaan wong tua langkan niat gawe lara langkan niat nyarati cinta. Oh sayang jaluk ampuran, senggol maning yuk kanggo Mas Andi yang punya Brebes sing gawe Warteg Barokah, Lanok Linda Kang Udin atau Bang Udin ya. Kehendak wong tua yen ora nuruti supata anak durhaka. Raga bisa direnggut, cinta bisa direbut, kasilan saya cuma kanggo sampean. Usapi banyu mata sing ikhlas lan nerima. Kita manusia duwe rencana, Gusti Allah duwe
nyangka jodone